iki murah lho, Bu. Bapak-bapak, niki sepatune kalih namung 20.000, 50.000-an enten. Monggo lho. Pak, Bu, sepatu. Sepatu, Pak. Oh, Mas. Iki lho sepatu. Oh, sepatu napa, Mas? Sampeyan gak tuku? Lho ya delok-delok sik to, Mas. Kalau tuku gampang, maksudnya sepatu opo lho, Mas. Sepatu ya sepatu sikil. Iya, maksudnya iki sepatu bola, apa sepatu renang, apa sepatu panjat tebing ngono lho, Mas. Sepatu iki multi guna. Sampeyan nggo mlayu iso. Nggo mlaku iso. Yo miber iso ora? Iso. Carane piye, Mas? Sampeyan numpak pesawat. Engko gekek ya iso ngono lho. Mbok yo dadi tuku Mas iki aku ki mang lagi buka dasar rong payu iki. Dasar mbok buka, Mas? Iya, walah ketok gede. Maksudnya buka dasar iki lagi ada. Oh, lagi acak ngono. Lagi acak dodolan iki lho. Mas ta, tuku Mas iki murah. Sepatu anyar apa sepatu kawat ta, Mas? Anyar iki anyar aku lagi pesen di Inane. Tukulaan ning Jawa Timur ngono lho. Lah kok sawang tok to? Iki dudu sawang. Lha kok Iki jenenge motif. Iki batikan iki lho. oh, Iki motif peceren. motif kok keceran itu. Ya wong yo gak apa-apa iki jenenge barang anyar Anyar, iki. Iki 50.000. Lah iki. Iki 100.000. Lah kok marah iki kita baik kita, Mas? Yo delok to iki saka berlian lho Mas, iki delok tuh. Oh, Perendip-perendip iki berlian. Iki sepatu wong wedok, Mas ya? Banci Mas. Lho, oh ana ketarane lho. Iya ning iki yo wedok. Karo iki apa M lho. M menurut nek apa wed? Iya, kira Bojo yo M. Ngawur yo. Sing ndi nang dituku? Iki ono sepatu. Mereke Ratu. Iki nyu kodok. Nyu normal. Era kok iya. Nyu barang. Ya wis tak dipilih Mas sing ndi kono. Sampeyan pengen sing ndi? Sing iki, Mas. Sing iki mbok sing iki ngono lah ora, Mas? Ngene. Iki kaya wong bento. Tuku sepatu kok separonan iki lho. Ben ketok iki aku ku wong sugih ngono lho, Mas. Ya sugih ning malah kaya wong gendeng. Ini kan dhewe-dhewe apik to. Ya salah siji ngono Mas, sampeyan. Ya wis, aku tuku iki iki tok. gatoke kene, sampeyan iki gatoke iki. Jadi salah siji. Lah iki apa piye? Kaya dingklang kok sikilmu. Lah jare kan tuh salah siji to, Mas. Maksudnya ya sak pasang ngono lho Mas. Ya iki karo iki, karo kene. Wis. Sing ndi iki 50.000 iki? Wis iki Mas. Gak mau tawar. Ya, Mas. Aku nek ditawari ra enak. Ya, Mas. Dipon nyang-tanyang, Mas. Yo ditawar-tawar apa piye? Ya iki aku pengen kono anakku iki lho, lho. Iki anakku iki. Anak Iya. sedeng kok ora tak gawani sepatu. Anakku sikile tak gedekne. Musik kok gede. Aku tak nyang iki. Ya piro? 50. Tak nyang 70. Aja Mas. Lho, piye to? Mosok 70. Lah piro? 90. 90 to. Aku Nggoy. sepatu sugih kok nyang 50 ya. Gak sida dinyang. Gak salah, aku sapian kok. Ya wis. Dasar susuk. Gak liyane. Gak sikile. Yakin iki tenan. Yakin, ngaku tuku mbek ki ora oleh. Ya tuku loro ngene lho Mas. Wis ki aja ya. Iki kan rego 100. Iya. Iki rego 50. Ini. Wis nek tuku loro 200 wis gak apa-apa. Wis. Kita kaya murah Mas ya. Tanya ya oleh pira Mas? Oleh. Sak mosok ngene kok 200 to Lah Mas. piro? 300 lho. Wah, apa satu Wis lah ya. Yo 200 gitu ya. Wis lah gak apa-apa iki. Noneh. Muga-muga nang laris Mas. Amin tak tuh laris aja. Iya. Yes. Anu, tasnya gak butuh bisa. Yo ndak. Sampeyan kok dodolan gua apa? Kalau katoke sampeyan tak tuku. Butuh gua apa? Kamu lagi gundal-gandul. Apa lah Mas? Oh, laris iku. Anu, makasih ya Mas. Oh iya. Ayo nek melok dodolan. Wah, aku dadi tukang tuku ae Mas, ora panasan. Ayo Mas. Iya, sebentar Mas ya. Es. Gurih. Gila nih. Halo Pak. Mas, sepatu Mas. Nggih. Iki lho Mas, tapi ningali. Iya. Sepatu Pak. parah sama liter. Nggih niki sepatune anyep kok, Pak. Kok ora ning toko ae. Tokone sinten wong mboten gadah toko, kula ngider ngeten iki. Iki anu, waktu di gudang Mboten cuci baju, Pak. Iki cuci gudang wonten dalem nggih timbang mboten payu iki dodol murah-murahan iki. Katakan mboten merek enten mereke lho niku. mereka nopo? Anu, Karpil.
Sing niki New Era. Nah, sing niki naik Karpe apa ratu mode atau lah yo butuhe aku tak sebutno merek lho. Karo merek aku bener. Wis pokoke sampean tuku iki 50.000-an wis. iki 50.000-an. Nggih. Murah meriah wong biasane nek niki kula-kulaan kadang iki 300. Niki tak do 50.000. Cuci gudang iki. Kok gudange kula nggih ajeng kula sade nek jenengan purun. nek mon resik. Nek pun resik kula sade. Tukuku murah niku. Tukuku sekitar 1 miliar, ajeng jenengan tuku 2 miliar purun. Wis gudang niku. Nggih. Oh nggih, mboten napa-napa. Gak ada duit to? Rencana. Ora ambil duit. Oh, tenaga kaya. Lah jenengan purune pundi monggo ditumbas. Ini anu Mas. Bayar tuku tapi duitku mau 50 iki mau kae piro Mas? Lha nek 50 iki kula paring sepasang lho Mas. Niki tunggale Oh, sepasang kan 50. Sepasang 50 berarti. Nggih, nek 50 nek kula paring tunggal pasang. Ini aku tuku duitku 50. Kula paring tunggal pasang. Sepasang. Nggih no, sampean milih sing pundi monggo. Niki sing tunggal niki sing Iki nggih. Nggih. Kula tuku nggih. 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 Matur nuwun. Ses Mas. Ada salah bojoku. Lho, tek buku loro iki karepe sampean. Ripon sampean muni dhewe lho. Lah iya. Lah iki. Apa bedhe 50? Nggih. Tuku 50. Tuku 50 tak paring sak pasang. Nah, iki lah aku tuku. Lah iki ora ngeki. Ayo pindah. Lah aku ora yo rugi lho. Rugi piye? Sampeyan muni ngono. 50 niku untuk sak pasang, Mas. Lah nggih aku tuku mau kei piro? Tak weki setunggal pasang. Iki, ini dek endi? Aku pusing aku. Aku tuku piro? Kan kamu. Tuku mau kei piro? Tak weki sak pasang. Nah, ya aku tuku. Nggih, 50. Tuku ya. Iya. Nah, iki lah ngeki. Kan bisa bojo-bojo. Kita buku loro iki piye? Jarek sampean iki. Jare tuku sepasang mau kei siji. Tak weki siji. Lah yo iki lah aku tuku lah iki. Lah sing bar muni kok iso lali. Napa iki ketane pikun. Aku tak urus iki. Lah nek ngene carane aku tetep rugi lho Mas, Mas sampean rugi piye sampean yo muni-muni dhewe. Sampean kita wis siji untuk siji kuwi sak pasang. Iki engko tak wangi nyuci gudangku. Lah kira-kira kuwi apa mbok ana sapa? Ya tak karo bojoku sepatu wedok. Oh, sampean tuku berarti kanggo bojone Kanggo sarang. bojoku. Lah nyet tadi. Umpamane nek tekan omah kuwi dijaluk bojomu lah. Ya oleh wong pancen karo bojoku. Makasih lho Mas bojo Waduh, tak. waduh. Bojo tak. Apa dijak ngolong bojo langsung ragat yo, Pak. Sing kandha sampean dhewe to. Apa? Iki nek anggere tekan omah sing mbok ana sapa? Tak karo bojoku. Berarti nek dijaluk bojomu lah. Oleh. Makasih. Bojo mbok ana aku. Lho. Wes kono kok. Aku wah rantos sepatu lah nek bojo mbok ana aku. Ya tak lho. Wes sampe tak silo. Oh ya bojo tak pek ketoke apik yo. Wes ora. Garo. Pokok gede sisa. Mosok Iya. ya tak kumpul sih saya. Enak mosok. Lha kok komane dhewe. Piye sampean kok Mau ra iso. lho nek jarene bojone sampean ngono aku. Kok mang ya? Iki nek tekan omah mbok ana sapa? Karo bojoku. Berarti nek tekan omah nek jaluk bojomu oleh. Oleh. Lah iya makasih bojo nek ngono aku mumpung lu duwe bojo. Sik. Aku mumpung. Ora sepatu bojoku nang. Balik. Sampe balik Mas. Tuku lah apa-apa. Ngomong. Bojomu tak ijoli. Apa bojo kok dicuri sepatu? Gak apa-apa. Sepatu goblok. Nek omah aku cek diagi bojo. Bojo sepatu cek diakeh. Apa terus bojoku yaki ngono, bojoku yo sitok. Gua ya tuku sing akeh. Bojo tuku. Lah ngono ku wagi. Tuku lagi. Kok sawenan sik ora. Walah wis kembleh kabeh sepatu kok. Iki lho tuku sepatu kok iso. Wis kuwi. Gak sida. Gak itu wis. Gak sida jalan bojo. Wis rasa wis. Gak apa-apa bojo. Lah nek bare nganu bojoku mau Pak ngono. Cek enak ora? Penak. Iki bojo tak. Lah iya tak kok ya. Lah aku yo ngono kok iso. Ya wis. Wis Bali kok iso. turun. Para sepatu bojoku dipek wajar kok.